skill dewa. Bu pro. Ngono. Dulu. Loh. Ono pasukan iki. Ono apa? Oh, super embed. Saya kasure super embed. Untungnya gak Superman. Jadi super embed. Lah ya pernah ngitung Mbak Wi. Dia yang gak sabar terus saya tahu. Jawa sapi ya, Pak. Di mana saya? Sapi di telulas. Piu. Sopo sing ngaritno ateng jan sapi ya, yo tak ole jalu muka ngewangi. Yo yo ora ngencer, ora lencer ya. Kok dicurno wong ngene ya. Hah? Moto iki lho wong ayu iki lho.